Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Budiyana Dayak. Kanthi irah-irahan Ula tenan apa siluman? Batine Sutiono muni. Ana bebaya. Dheweke noleh ning kasep. Dijingklengi ula gedhe iku wis ngadeg banjur kewan sing duwe sisik iku arep nyaplok. Sutiono age-age endo. Dheweke tangi lan kanthi tangane loro nahan ngisor endase. Ula iku kroncalan lan nyoba nggubet. Sawetara Sutiono nahan, alon-alon keprungu suarane Harna. Dheweke kudu mati Wandi. Patenono. Sutiono gelut kaya macan ketaton. Tangane loro njepit rasa, banjur endase ula diantemake menyang tembok. Sarusane lan bola-bali nganti gubetane kewan iku kenthu lan age-age diculake banjur metu. Wandi, oh Wandi. Suarane Harna. Besuke Sutiono menyang tilas loji iku. Harna wis ninggalake panggonan kasebut. Dheweke katon sedih banget. Ora kendhat anggone nangis. Kandhane petugas satpam ing ngarep regol kang ditemoni Sutiono. Dheweke kandha salah siji ulane mati. Bojone kepriye? Pitakone Sutiono. Bojone? Aku ora ngerti. Wandi priya gedhe dhuwur sing ngancani Harna. Ora, saelingku ora ana priya sing jenenge Wandi. Kejaba mung ula. Kabeh ula. Sasuwene iki aku mung dikancani kewan-kewan kasebut. Pancen rada nyeleneh. Sutiono ninggalake panggonan iku kanthi pikiran ora tentrem. Dheweke percaya karo petugas satpam kang kandha yen ora nate weruh priya sing jenenge Wandi. Saumpama ana dheweke mesti weruh. Apa bener mangkono? Sabenere. Sapa sing dipateni Sutiono bengi iku? Ula apa Wandi? Sutiono uga ora weruh. Lah Harna iki sabenere sapa? Kanggo mangsuli pitakonan iki, penulis banjur nganakake investigasi mrana. Jebul Harna iku dudu jeneng manungsa, nanging jenenge bangsa alus sing nunggoni sawijining lapangan tenis. Miturut cerita kang sumebar sadurunge didadekake lapangan tenis biyen panggonan kasebut tilas loji-loji Walanda. Nalika kretek kang nyambungake Desa Kaliwungu, Kecamatan Ngunut, Kabupaten Tulungagung karo Desa Kunir, Kecamatan Srengat, Kabupaten Blitar durung pedhot. Kretek kasebut rame banget. Apa maneh yen wayah bengi, sebab ing sacedhake kretek kasebut akeh warunge bocah nakal. Saiki nadyan kreteke wis pedhot lan dalan tumuju lapangan tenis wis dipageri kawat, nanging isih akeh wong kang mara menyang panggonan iku kanthi numpak prau. Apa meneh yen dina prei utawa dina pasaran wage, akeh wong kang mara menyang Desa Kaliwungu. Ana kang menyang pasar wage saperlu
dodol tinuku wedhus utawa sapi. Nanging uga ana kang sengaja menyang lore pasar wage. Saperlu asah-asah pedang. Ana warung PSK. Malah uga ana kang menyang lapangan tenis. Saperlu nginceng ula kawin. Apa maneh lapangan tenis kasebut dipercaya dening warga ditunggoni arwah noni Indo Walanda kang jenenge Harna. Mula saka iku tumrap warga sakitare ora ana kang wani mara mrono. Kabeh padha wedi yen nganti ketemu Harna. Apa ana wong kang nate ketemu Harna? Akeh. Salah sijine yaiku Sutrima, 42 taun. Miturut katerangan Sutrima, ing sawijining dina nalika dheweke kapinujon ngarit ing sacedhake lapangan tenis. Nalika iku weruh suket ing jero lapangan ijo-ijo, dheweke banjur nekat mlebu. Kamangka Sutrima wis dielingake kancane. Mbok aja nekat mrono, Kang. Yen sampeyan nekat bisa ketemu Harna lho. Kancane kandha mangkono. Bene, masa awan-awan ngene ana demit, wangsulane Sutrima. Oh, ya wis yen ngono. Kasunyatane apa kang dikandhakake kancane iku bener. Sutrima kaget bareng weruh ana wanita ing tengah lapangan kanthi kahanan nglegena tanpa awer-awer. Mulane nalika dicedhaki wanita iku, dheweke langsung mlayu sipat kuping. Apa bener iki sing jenenge Harna? Batine muni. Merga penasaran, Sutrima banjur bali maneh menyang lapangan tenis saperlu nyatakake. Bareng tekan kono, wanita kasebut wis ora ana. Lah sing ana malah ula kawin. Mula wong-wong kang pinuju ngarit ing sacedhake lapangan tenis banjur padha takon tinakonan. Ula kawin iku apa maliyane Harna lan Wandi? Ning anehe ora setitik kang malah mangpangatake panggonan kang angker iku. Apa maneh yen mangsa rendheng. Akeh pasangan selingkuh kang teka mrono. Alesane mlebu nalar. Ora ana wong kang wani ngganggu gawe. Kalebu lelembut kang nunggoni lapangan tenis. Merga padha wedi karo wong sing nglegena tanpa awer-awer iku. Nalika penulis teka ing panggonan kasebut uga ketemu ula kawin. Lah, ula kang kawin kasebut ula tenan apa siluman? Walahu alam. Karipta dening Budiono Dayak. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor gangsal 11 tanggal 10 September 2016 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.